Ya, Mak. Monggo Sadina aja kakean ngomong. Sinarengan kalian Sadina musik. Lah. Timbangane turu, Pak. Aja kaya ngono kuwi. Lah ya, Mak. Aja trima swara tok to, Mak. Lho lah karepmu ki piye lho, Nduk? Ya nggo tulisan karo amplop. Karo amplop ngono kae. Karo isine. Bukan. Mosok ya Allah. Jenengan kula salamin redeg. Ya Allah, sing redeg sing pundi lho kok, Mak? Masyaallah kok iso. Kok iso sing isor wau sinten nggih? Lho, ayo. Jenengan niku pun sarepot-repot to, Mas? Ala-ala, Mas. Oh, matur suwun. Ya ampun jane kula mriki niku pengen nyalimi rencang-rencang kok malah jenengan sangoni. Lah, oh. Matur sembah nuwun kalih Mas Agus nggih. Pak Kamdi. Nggih. Bos tebu iki jurakan tebu. Layak to. Layak to nyah-nyoh ya. Matur suwun nggih, mugi-mugi lancar asale nebang tebu. Ibuke. Ibuke sing niki. Ya. Sing ndi ibuke? Kleru lho. Mak iki ngomongi kok nyak salah pisin lho, Mak. Ngomongi kleru. Dereng ngantuk nggih? Nggih. Ki langgananku bakso pentole gedhi-gedhi. Kuwi. Tapi rada atos. Saiki di atos apa ora? Walah. Wis rawat atos saiki. Atos pisan, ndek men rada. Lah iya. Cek ngerti rasane. Sayur kentang sambal bawang. Duh mambak
Yuk. Yuk, yuk, yuk. Ben boten ngantuk, nggih? Nggih? Nggih, jenengan ngantuk toh? Lah, jak omong kok. Ngantuk mboten mboten, Mbah? Mboten nggih, lah ngoten lho. Mboten. Wah, jam 09.00 kok ngantuk. Lah wong kula mawon lho tileme jam 2, jam 3. Ngantuk ya turu. Penak dhewe iki. Ki nyapa to, Mas? Nyapa? Aku rono mbok toten rono, aku rene mbok toten rene tak balik neh ning nggonku. Ya, wes. Alhamdulillah wis oleh kaya, Mas. Iya. Lah iki 50 didomong iki 5.000 wedhing ora ya lumayan. Sakentan ora sik, wambek kamu kok yo mengke-mengke kaya ngono.